Niki oh Mbah Kakung riyen. Lah kon pariane piye-piye cendol dawet ana gulane sagung rentet ana tunggale tuku bakso kakean pentol nek bojo loro rebutan sepeda omah gendeng tak saponane apa tenteng tak lakonane mikul suketi entul-entul lanjut iki gue senenge banget ora bisa kumpul dereng monggo mboten saged saitik mawon segede mawon mboten purun to segede Pak wetan omah ana wasine mbak warsi mlumah ketok gusine Isarakara ana gemake namu rondo saanake waru-waru doyong yo mas doyong ning pinggir kali ayo ngobrol ayo nek kaya widodari aku tak garap aduh gatel-gatel wetan omah ana jeruke Mbak Uus mlumah ketok batuke dayang mas dayang kulon kali ayo ngobrol ayo nek kaya widodari saiki endi Mbak Uus apa iki balesnya apa kemo ketok bathuke etan omah ana pentole batu mlumah ketok pentole lho ora dia ya kan wis bener to. Ya. Ya Mas. Sandal jepit ngiwanangan yen rati kampet jare ra marem
didik wae. Sinten iki melih? Oh, kasih kok. Mikul kayu sisian suket budale ayu mulie lungsuh. Mari ki wis. Mari ki wis. Ngarit suket tuwek aku tak mundur dhuwitku wis entek. Lagi metu pisan kok entek. Oh ya, nek ditoni kabeh. Oh ya, oh ya. Anjir matur sembah nuwun.